Sekar Pangkur laras pelok padhet 6. Pamoyongan tekawuntat pramanungsa ngudi srananing urip ngulatana nganti antuk lima praboteng gesang yeku wisma curiga tan kena kantun kukila miwah wanita jangkepeli maturanggi seserpan sawetawis saka tembang Pangkur Pamoyongan tekawuntat. Apa to tegese? Pamoyongan tekawuntat, pama niku tembung wanti-wanti banget utawa pesen utawa weling sing aja nganti dilalekke. Ya iku aja utawa aja nganti kawuntat. Kawuntan niku pantat tegese bokong maknane mburi tegese wanti-wanti banget aja nganti ketinggalan. Para manungsa ngudi sarananing urip. Dadi para manungsa iku kon golek sarananing urip. Wong urip iku duwe sarana, saranane salah sawijine yaiku tumindak becik utawa perilaku ucapan kang becik. Ngulatana nganti entuk. Ngulatana ki padha karo goleti utawa ngiling-iling utawa nonton-nonton utawa ndeleng-ndeleng ya utawa golet nganti entuk nganti oleh. 5 praboteng gesang. 5 praboteng gesang. Prabot niku ya sarana utawa alat sarana alating menungsa kanggo urip. Ora mung cukup marang alating rumah tangga ning uga perilaku prangene utawa watak wantune menungsa urip. Kang sepisanan yaiku wisma. Dadi prabote wong urip kang sepisan iku wisma. Apa sing dikarepake wisma? Wisma iku yaiku omah. Sesipatane omah yaiku bisa madhahi marang apa bae. Mbuh barang kang becik utawa kang ala, kang mambu utawa kang wangi iku kabeh bisa den wadhahi. Gegambarane wong urip ing bebrayan iku terkadang diadepake kelawan wong kang becik utawa kang ala atine utawa kang srugal utawa kang manut lan sak liya-liyane utawa kang becik olah tingkahe lan liya-liyane. Lah menungsa iku kudu sabar ngadepi menungsa kang kaya mengkono lan tekse bisa madhahi. Ning tumraping omah, tumraping menungsa senajan to madhahi apa bae ning mesti wae bab kang becik kang den tindakake kang bakal dilakokake. Kaping pindhone curiga. Curiga iku tegese keris. Keris iku duwe sesipatan landhep kang dikarepake menungsa iku ya kudu landhep pemikire, landhep nalare. Dadi aja nganti ketul. Merga uripe menungsa iku pirang-pirang perkara kang den adepi yen pemikire banjur ketul utawa kodol utawa malah ora landhep mesti bae bakal tumpuk matumpuk dadi masalah kang gedhe lan akhire angel utawa ruwet nggone bakal ngudari. Lah mula perlu kecerdasan. Dene kang kaping telune yaiku kukilo. Kukilo iku tegese manuk. Sing dikarepake saka iki yaiku sesipatane manuk kang dipundhut saka oceh utawa onine utawa anggunge kang yen dimirengake banget nggone nyenengake.
Sing dikarepake menungso urip yen ngomongo utawa ngendikan ya mestine kudu nganggo tembung-tembung sing becik, sing apik lan kepenak supaya dimirengake marang sapa bae bisa nyenengake lan narik kawikaten. Ora nimbulake rasa sengit, serik, jubriya, nesu lan liya-liyane. Lha iku kukila. Banjur kang kaping papate yaiku wanita. Wanita iku kang den arah yaiku saka solah bawane kang ngresepake. Solah iku tegese obah utawa prilakune kang sarwa andhap asor sareh. Banjur bawa iku ngucap utawa pangandikane sarwa alus lan sarwa nyenengake. Dadi sarana ruruh rereh ngarah-arah iku wanita. Lha iku iso sesipatan iku ditindakake dening menungso utawa wong lanang. Dene kang pungkasan yaiku turangga utawa turanggi. Jangkepe 5 turanggi. Turanggi niku jaran sing dikarepake saka sesipataning jaran yaiku darbe watak kang rasa, kendel bandel, sentosa. TKD iku menungso iku kudu gedhe, kudu kandel, ora nglokroan. Kudu semangat ngadepi urip iki aja nganggo nglokro, ning nganggo semangat lan kendel kanggone nindakake sawijining bebener. Ning ora kendel yen ora bener. Lan iku sangune wong urip utawa prabote kanggo uripe menungso ana alam donya kang merga ngadepi werna-werna kahanan. Ora mung urip ijen ning urip bebrayan bareng-bareng karo sapa bae kudu bisa madhahi kahanan kang werna-werna. Iku sethithik seserpan saka tembang pangkur kang katemben diaturake muga-muga piguna. Nuwun.